Kenapa kok alasan tarjih? Allahu Akbar maus Al-Fatihah waladzolin amin terus maus selawat. Hadis Ismail Al-Qadhi ing dalam kitab sholah sangking Abi Usamah. Termeriko Rasulullah dawu inna sunnata fi sholati alal janazah. Inna sunnata sak temene sunnah fi sholati ing dalam sholat alal janazah di ing atasi jenazah ayak ro'a iku nyendo mojo sopo wong bi fatihatil kitab kelawan fatihatul kitab wa yusolli ala nabi lan mau sholawat ing atasi kanjeng nabi nikteng meriki ndamel huruf nopo pak wa yusolli wawu niku atasipun nopo lan todan bati kali-kali pun Al-Fatihah lan sholawat diwaos ing dalam setunggal apa pak takbir boten dipisah kali takbir pak saya dipahami pak niki 1936 pak napi bejone jenengan pak bejone jenengan mergo rata-rata wong Muhammadiyah niku gak tau ngaji tarjih pak niku aman. Dah kok aman, gak jadi masalah. Nah, jenengan lagi roh ni, ini mesti problem, pak. Problemnya ini piye kok tarjih kok ngulang sehingga umumnya dilakoni teng masyarakat. Mergun jenengan mungkin, napa pak? Dibian gak tahu ngaji aman, aman ni maksudnya napa? Gak tahu kepikiran. Wong ngertoni mengertosi ilmu, pak. Kadang-kadang yo kepikiran, pak. Sing paling nyaman nak jenengan gak ngerti nopo-nopo, gak sah sinau, gak sah ngaji, niku paling nyaman pak. Yuk ganti beban. Bener lah bener pak bener. Pokoknya yang gak tahu budal ngaji, gak tahu moco, gak tahu nopo pak. Pokoknya niku sing paling nyaman pak. Yuk bahagia pak. Bahagia. Gini nopo ten. Nami nak jenengan mudah ngaji, katanya mudah ngel. Telu lagi gue aneh barang anyar sing gak umum dilakoni kali masyarakat niko niki 1936 pak